Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Nek kowe arep mbumi aku sekarang kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sakarang kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Neng iki Lin Mas sekarang kadempel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Neng gandeng tembung wis gawe panas, kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sakarang kadempel. Ora ana sing iso mbalang karo kowe kejaban amung. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jenenge edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ngelanggai kuandane Bagong metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditokke njaba. Kuwi ora apik dosa. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni kondoyoni. Trisonya Purnama sasi ing bong dereng ngantos paripurna pangandikanipun sang Anoman ya sang Senggono dinampi nang kulawarga Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumana Rekina Patih Arya Sekne Karya Kagiat Kang Samya Mulat. Gegek sadulita mel mel. Lha gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel krawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok.
Begawan Durna rawuh glutro. Oh, aku ya weruh lho karo Rekyana Pati Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa to? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, klopon ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rakyana Pati Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, Nala Gareng gak tampa pangestu tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundingga jimat paripe. Ndara Pati Sengkuni bekti kula iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pangestu tampan ana ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Ndara Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampan ana. Kula pundingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe tak pandak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajate kawula ngabdi karo piyayi tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Pati Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Dipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ming ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tak coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi kuwi ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten.
kowe bakal kelakon. Yang perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Mursata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi ponokawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padhang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggih. Metrok piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo ayo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Loh, ukuranmu urip ning alam padhang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padhang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padhang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo gone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip
terus ngawulo karo bondo dunyo niku pirang-pirang ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo dunyo yo tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula andhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar moh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng lair kula bungah batin kula seneng. Kosek, kok kowe iso kandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten? Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak boyone negara Ngastina nek kula mboten gelem apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa mangkir yen pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu wong kula emoh kok mangpeksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon kino adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja meksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebangal ora sakokean gunung tanpa guna wose kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bekawan Dana ngerti ya yen to karang kadembel iki wis akeh panggih para sata Kurawa. Oh, Kurawa Saga, bumi angos karang kadembel Semar Bathranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampeyan muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa karang kademel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe nyengsarake kawula sak Karang Kademel.
mungsuhe dudu Semar. Neng iki Linmas Karangkadem. Yes, iya aku nek ratu kura kok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karangkadem, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing ngandangi. Aku wis tak ganti sik. Nara siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Eh ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, hm? Nek ngono wis pancen wani karo bakal terus, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Bataranaya, pancen tak ajangi. Nek tembomu apik aku ora bakal mepalangi. Nek gandeng tembomu wis gawe panas kanan Karangkadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karangkadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namo. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Kang edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sadulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, samaran ngopo? Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora nang kene papan wong netir kan Dedayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Lah apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri wonge. Ngelangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditokki njaba. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nek ndi wong neter Kadigdayan, ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nek ndi pamane wong neter Kadigdayan, ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, ning plataran Karangkadem ayo, tak jerekke lengkap. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono. Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsu Kurawa? Satus wa? Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Tapi ya Pak Truk ewangi Truk. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok ngewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong ae, Truk. Kurawa 100 to, 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih.
mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil, ngono. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kilurah Semar. Kula badhe mbelani kula ora bagong menawi para Purawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya Anoman mriki mistaken dawuh. Jaluk kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wonten Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Ya menjagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi saka karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ha to? Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Mun nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku tak kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tra? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo di pikiran ke depane iki piye, duwe kegayuan utawa rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel ki bumi wutah getihmu.
iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkang isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ngiringke kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman karang kadebel dilumpuke ora usah melu-melu kok ndak malah kesem yo ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestakaken dibau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya ya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, itu. Setia Tuhu dengkulmu mlocot kuwi, Pak. Durung mulai rimbane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndololet. Ya mangga ya. Ngarep ngiringi bapak ya.